Injih, ya Allah ingkang nonton kathah sangat. Kula tak menyapa yang bagian sini. Sugeng dalu Bapak Ibu. Ngapunten nggih kula teng inggil. Bapak jenengan ingkang ngagem blangkon kok ganteng sanget to? Nggih, niki wau MC-ne anu Pak ketinggalan bis. Dados sing MC piyambak-piyambak ngoten nggih. Nggih. Ini di desa mana Mas? Pundi? Kali Grenjeng. Oh injih. Kali Grenjeng niki wau perjalanan mriki berapa jam Adik-adik? 3,5 jam, sangat jauh ya, tetapi di sini kita sangat-sangat diparingi fasilitas ingkang sae, matur nuwun Bapak Ibu nggih. Alhamdulillah dugi langsung disarapi toh? Nggih toh? Sarape napa? Oh rawon kali soto. Nasi jagung wonten injih. Niki tasih semangat sedaya nggih Bapak Ibu. Tasih panjenengan nenggo sinten? Mas Akbar. Nggih, dipun paringi ingkang rada jleng-jleng cahaya cah. Tembang kangen mawon. Ayo. Ayo Pak. Krimis